Nggih Mas Febri, sembah nuwun. Jam wala sampun pinangkani. Mas Gadang sembah nuwun, Mas Gading. Nggih, sembah nuwun nggih, Mbak. Inggih, sami-sami. Piye? Wah, iki enten pemundutan iki. Saking Pak Diputra Dikari Gino Baladewa. Niki sepurane le Pak D ketiduran. Pak D request pangkur Wirama Lamba, mengko paring tali asih 1 juta. Nggih Pak D siap. Tak transfer ning rekening Mas Gunawan le 1 juta. Nggih Pak D matur sembah nuwun. Sampun masuk. Niki request pangkur Wirama Lamba. Kuwi kepiye kuwi? Pangkur ya? Iya, wis kuwi pokoke. Orang ya ora ngerti jak aku iki ya. Iki. Monggo. Iki piye? Nggo sebo niki. Oh liane berarti. Mengke sekalian sebo berarti. Nah, saiki arep ngopo niki, Jal? Yo. Piye nek misale Bubuk milih salah siji. Ya. Wah, jan kiu-kiu banget iki. Justice pokoknya. Kayak kok do kiu-kiu kayak ngapa ya kayak gini? Wah. Yo pangkur yo. Nggih, nggo ndawake wektu. Stand mic-ku bar jebol e. Kusik. Nah, pun. Ya iki wah ini dia. Khusus buat Tole Gading Gadang wis tak transfer marang rekening ibu le 1 juta. Wah matur sembah nuwun nggih Pak D. Wah jan iki ya senyum banget aku nek ngene iki ya to. Senyum pringas-pringis dhewe mong. Lah ketemu kok nek dijaluk duite, "Bu, endi Bu sing ditransfer Pak D?" Gino Baladewa. Wah ya wis tak go blanja. Sanggo bayar sing kuwi mobile barang. Wis tak go blanja. Wah. Iya ora apa-apa. Jane yo pahit. Ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa ngono wis. Khusus kuwi. Khusus apa? Nggo ibu. Ah tulisane khusus nggo Tole Gading iki. Tuh tinggo ibu. Ayo ning ya diwenehke ibu. Heeh, ya ngono nek ngono kuwi iki bisa diterima ngono lho. Ah saiki arep ngopo? Sik. Wis paling bener bubuk mau kae kok. Iki nyambut gawe ya malah bubuk. Heeh, Ding. Senane Mbah Geter aku ndak anu. Nggih, Mbah nggih. Apa ya? Aku kok bingung ya iki. Sing gayeng-gayeng ngono lho. Apa sing gayeng iki? Ayo coba mikir kuwi. Kuwi sirahe gedhe kuwi nggo mikir kuwi. Wong kok mah nyerah-nyerah aku, Jeng. Glut wae iki.
Iki jam piro lho, Gong? Ya sak anu lah. Apa jenenge? Oh, sesuwi ding sak lagu-lagu itu 3 lagu no. Ayo kemeng. Biasane iki yo ping 3. Nek ngumbah beras. Sosok ya ping 3, sosok ya luwih, ngono kae lho. Wah, iki ana WA iki. Sindane malah Madiang, Mas. Waduh. Wis ket mau iki le WA jebul. Sik jam piro iki? 12 19 ya wis mau. Yen ana wektu request apa iki? Loro Bronto. Oh nggih siap Pak D. Loro Bronto. Ki sapa iki sing anu? Sing nembang. Sapa? Wah, sono sautan-sautan. Iku. Nah, berarti Mbak Ika. Nggih, moga Mbak Ika moga. Bawani mboten ayo aku deh. Dibawani. Moga, Mbak. Der. Bawani nggih Mas. Nggih. Ding. Bawa sinom. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Ika. Nggih. Saiki arep ngopo? Iki wis ganti bagon barang ya aku iki. Sik. WA to, sapa ngerti ono sing WA mlebu meneh. Wah iki, sik. Sisa kuota Anda. Waduh. Jan. Wis ora ono. Apa jenenge? Pemundutan meneh iki aku ya bingung ngarep lagu apa nembang-nembang apa iki. Piye arepan iki? Wah, aku kok pengen bubuk wae. Apa, Dang? Apa? Apa to? Ayo apa aku ki takon kowe. Apa? Sing gayeng. Ngadeg apa piye kowe? Yo. Loh, malah sing ngrebab request magneti. Apa diduetke wae? Duetke wae. Oh iya ding esuk mayang, esuk kiprah. Wah, mbak aku sik ding sing mayang ding selak rasa bar pengen mayang aku. Mau wis ngono kuwi wah. Ketoke ben ora deg-degan. Sesuk mimik obat pusing sik sedurung munggah iki biasane. Apa ya? Mondudat anu dangdut. Apa? Nganu. Taman Jeruk. Oh, niku. Yo, Nedi. Kur niki. Nggih, monggo kur. Monggo. Jan. Wah. Sing ngedram. Du ja. Ora. Terus apa meneh mo? Ayo sing ngematke sing ngedram mau kok. Wis bersemangat banget kae.
karo guyang-guyu. Seneng guyang-guyu ngedram mongko seru to, kleru lah. Kuwi jane. Ya wis biasa nek wis biasa. Heeh jane. Kleru sithik ki ra apa-apa. Engko yo dipaske to nek wis kleru. Apa jek iki? Aku ki bahas iki lho, larasan iki lho. Wah. Piye iki? Wis lewat, Truk. Wis padasmu. Apa kae mau? Bapak ngono kok. Ngopo? Nguyuh, Kang. Nang kene wae. Ayo leren ora? Leren. Ayo, Rono. Ngopo iki? Piye nek dhewe to sak tembang meneh sak gendeng-gendeng meneh ngono gak ora apa-apa jane iki. Ngerti wis ora kowe? Ngerti wis ora? Ayo gene kono. Wis tuku sampurna aku. Weh, tenane. Kang. Sebose, oh iya Dik. Wis iki arep rono tenan iki. Heeh no. Ya saya kae bapak kae wah dhewe mesakake ya dikancani. Heeh dikancani. Tunjung Bang Trate.
Dalon tata lenggahira resang warta tameng dasih wisuda andana raras blegegeg ugeg sak dulita mul Anuman kowe padha kanthi Basuki rawuh ning Karang Kadempel kene Dewang Rama dewaku inggih mundi pangestunipun Kyai Badranaya wilujeng sowan kula pabekti kula kunjuk Kyai iya tak tampa nanging tiba padha-padha. Ndara Abimanyu dipun prayogaken anggenipun lenggah nggih Den. Iya Kyai. Kaya wis ora kurang prayoga. Siwa Mayangkara. Rawuh paduka keparenga ingkang ngaturaken pambagya wanakrami wa. Inggih Nggih. Kula tampi dawah sami-sami lan pamujinipun Angger Abimanyu wilujeng lampah kula. Man. Piye? Nganu ta? Apa jenenge? Slamet ta tekan kene? Nggih. Slamet Ki Lurah. Man piye Man slamet ta? Aman-aman wae to di jalan? Nggih. Pangestunipun Ki Lurah Petruk mboten enten alangan setunggal punapa. Nyuk mbok yo sing apik sithik, Gong. Lah kuwi apa? Munyuk ta kuwi? Iya ning ya ora nyuk ngono kuwi. Man apa piye wae celuk jenenge? Nom. Nom sapa? Anu Man. Wis karepmu wis kono karepmu. Piye Man? Selamat taman tekan kene. Inggih. Pangestunipun Lurah Bagong. Slamet. Ya wis apik nek kaya ngono kuwi. Anu Man. Iki kok janur gunung. Kowe teka mrene. Ana apa? Inggih, mbok bilih sampun kepareng matur. Nanging saderengipun nyuwun gunging samudra pangasami. Mbok bilih lepat aturku kok ya. Ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo Singgana. Wale-wale menapa Kyai? Sowan kula inggih labet saking ribeting manah kula ingkang awrat. Inggih menika babagan Pandhawa badhe ngawontenaken manunggaling Pandhawa Sanga. Manut dawuh kula inggih kedapuk minangka dados jangkepipun Pandhawa Sanga nanging Kyai jebul lelampahan menika mboten ndadosaken renaning penggalih sinuwuning Mandura. Mila kula lajeng sowan Karang Kadempel menika nyuwun pitedhahipun Kyai. Iya. Aku wis mireng bab gegayane para Pandhawa. Merga rawuh Ndara Abimanyu iki sejatine bakal mboyong karo Semar supaya enggal seba caos rembug babakan iki. Nanging kene ya Senggana, sejatine iki kanugrahan tumraping Anuman. Dene tetep direngkuh dening Pandhawa nyatane kuwi ya kedapuk dadi geneping Pandhawa Sanga. Lan mestine iki wis dipenggalih kanthi wening dening para Pandhawa. Merga apa? Anuman, kowe kuwi wiwit jaman Suwitana ngersaning Sri Rama Wijaya biyen. Anuman kapatah minangka dadi senopati mangrurah Satru Murka. Ya kuwi ngisas angkara murkane Prabu Dasamuka Ratu Ngalengka. Lah,
sak sirnane Rahwana sak wadyabalane Sri Rama nuli nitis ana Ratu Ndrawati ya Sri Kresna. Anoman ya ora keri tegese Anoman ora iso pisah karo Sri Rama ya iki. Iki kanugrahan tumrape Anoman. Ya mung wae sing sapa wae bakal nampa wahyu ning kamulyan kuwi adane ana godane, ana pacobane. Jer pacoban kuwi sejatine pinangka dadi pangungkaling laku nanging yen kowe bisa kuat nampa pacoban lan godha rencana ya ing kono bakal praptaning nugraha agung Anoman. Ngatlangening ngalangkiwan aklar pandan moncar tenon ler kakonang surem sorote tan badan kasor lan pacaring warna mengga kono dasare mangsa katiga Duh Kyai biar padang trawangan dupi kula nampi dawuh pengendikanipun Kyai Semar lajeng cumadung dawuh Kyai Anoman nganggo kapitayan sing tak kandhake mau mula selak diarep-arep dening para Pandhawa. Gage kowe saiki enggal manunggal karo Pandhawa lan Sri Kresna ing Ngamarta. Semanten ugi Ndara Abimanyu ugi enggal kundur. Mangke kula inggih sumusul. Inggih yen mekaten nyuwun pamit nyuwun pangestu Kyai. Aku uga nyuwun pamit nyuwun pangestu Kyai Semar. Inggih sing padha praetna ngati-ati Nala Gareng Petruk Bagong kowe uga padha nderekke Ndara Abimanyu. Oh nggih, sedika Pak. Nggih, sedika Pak.
Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Om Pawanagana Maragana Samirana lan Warayang Pancabayu isian magulingan lima Poceng iblis lat padha cek-cekan satriya mandheg dhisik tak takon sapa jenengan ndi omah sapa jenengan ndi omah buta mung takon wae tanganmu srawean idumu pating ciprat ababmu mambu abajin kowe takon marang aku genti aku takon sapa prajaanmu lan ngendi dang kamu takon durung gelem ngaku malah genti takon manan tata junjung dong junjung puto apa abamu mapan sing ana ngarep aku dudu dewa ya aku yaksa andane Sinuwun Prabu Sukma Lawung jenengku Tidya Pecahyawa ganti kowe ngaku sapa jenengmu Raden ora ana jeneng nanging kekasih ingkang sumanding suthik keseser sing dadi pasamu apa abamu mapan mengkono ya sapa kekasihmu Den Satria Tanjung Anom Raden Abimanyu ya Raden Angka Wijaya ya Jaka Pengalasan Raden Angka Wijaya Jaka Pengalasan jenenge akeh apik kabeh Raden Najang botol akumu arep menyang ngendi Den ngetutke jumangkaing suku kedheping netra lan budi pengangen-angen ora kena bacut kudu bali ora ana gawar kendheng kang ngalang-alangi lakuku ndas Putapati nyengkelek ndak sampar ndak sandung kaci dhuwur kurang dhuwur aja anci gunung Mahameru kaci sugih japa mantra ora sudi beguru batang buta bapu wani dening aku apamu sing tau dene bapu kopat kabeh kaya lotapahan kekejro kaya manuk brancaan lena pangindangmu tak sabetke kemuda sumyur kandamu
Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Durung tau weruh gedhe tetes kancaku
bareng ora wis mati dadi bayangan. Walah dalah. Raja Satriya. Milih cara ngaja mung sing jejeg. Wah, sing bengkong kaya aku belakno bar maju rubuten aku ora bakal gigrek. Wah, ado tak sawat bedha cedhak tak gegulung remah-remah we. Ngopo? Ayo, nyo. Ora tedas. Wah. Ampun, ayo nyo ngantem meneh. Kowe nyokot apa iki? Woi. Ora tedas. Biasane ora dicot. Wah, sapa sing mau? Nyo. Us. Sepak gundulmu. Ut. Jelas ya ut. Ya ceklunge. Yudus tarik siatos. Ayo gini. Mau tidak we mangsane. Ayo. Panai gorene panai.
Lho piye to kae iki? Ampuh, meneh baleni. Ya. Entak iki tenaga kae. Waduh. Bapak mencelat. Gorene iki. Us. Wah, aku lali apa ya, kae? Wis anu kayak aji-ajine kayak wah. Bawa meteng tua anu. Oh, asik to ora mulane to. Moh. Bisane. Wis ora selesai. Ndara Abimanyu niki butane pontek Ndara ajeng pripun Ndara? Monggo dhisik Petruk. Lagi es teh. Wah. Pahit. Angkring napa, Den? Iya Petruk. Es teh tunggal nggih, Den. Napa kopi-kopi ngaten? Ya wis, ayo gek mangkat meneh. Wah, pahit. Niki butane pun wah, dalane wis lurus guys dibabati kalih garing gan. Ya wis. Monggo Ndara.
lintang wus panjerahina maratandani yen enjing oke calma kumeder samya makarti ngopo buka mretandramu ripe ngidul ngetan ngulon ngalor sane wetata kang jur atine selamat rahayu mulya saklawase Duh Koko Prabu Ndorowati wangsul atur kula ingkang nalika semanten lumantar nawala Koko Prabu babagan anggen kula sakadang gadhahi gegayuhan badhe mawujudaken manunggaling Pandhawa Sanga menika kados pundi Koko Prabu? Inggih Yai. Gegayuhan menika nyata luhur. Krana menika saya amimbuhi rumaketing kekadangan ingkang anjogipun sami daya dinayan. Samat sinamadan guyub rukun ingkang mestinipun badhe ambabar kanugrahan ingkang ageng. Mesti kemawon ingkang raka sarujuk saha anyeng kuyung lair batos Yayi. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Wah. Monggo dhisik jriteng Kresna kakangku. Werkudara wi. Anane Pandhawa Sanga iki. Kejaba Pandhawa 5 murih jangkep sing kedapuk ya kuwi 1 Kresna kakangku, 2 Baladewa kakangku, 3 Setyaki, 4 Anoman. Wah, nanging iki Baladewa kakangku malah durung katon. Mengko kek malah ora sarujuk. Inggih Koko Prabu. Menika Koko Prabu Mandura dereng ketingal. Ya, mengko dhisik, mengko dhisik. Setyaki Kulawa Prabu. Nalika semono jeneng sira tak utus suwan ana ing negara Mandura banjur piye sing dadi dawuh pangendikane Koko Prabu Mandura? Inggih. Kepareng munjuk atur Koko Prabu. Ya. Lepat nyuwun pangapunten. Nalika semanten kula sowan Koko Prabu Baladewa. Nanging semunipun Koko Prabu Baladewa menika boten sarujuk menawi ingkang dados jangkepipun Pandhawa Sanga menika Kakang Anoman malah Kurawa ingkang dipun pandhegani kaliyan Pandhita Durna saha Harya Sengkuni menika sami ngronjongi dhateng Koko Prabu Mandura. Ngantos kula dipun tundhung kaliyan Koko Prabu Baladewa, kula malah
lajeng sowan wonten Kendali Sada Usana. Sawetawis kula lan Koko lan para putra kala wau sami Bandayuda kaliyan para Kurawa Koko Prabu. Sakmunduripun para Kurawa Koko Prabu Baladaya ingkang majeng kan duka-duka sedaya para putra kalebet kula trimah sumire sawetawis. Nanging Kakang Anoman mah lajeng uncap menika Koko Prabu. Merahena semu bangiwang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkani goro sagetor kini donganing kong lirwu sing bini panca duh Koko Prabu menapa badhe cabar gegayuhan badhe manunggalaken Pandhawa Sanga tetela Koko Prabu Mandura mboten sarujuk Anoman ugi dereng ketingal makempal Koko Prabu. Wah, lakone kok malah kaya ngene. Piye Kresna kakangku? Wis Yai Sena. Iki underaning perkara mung kari ana ing Anoman lan Koko Prabu Mandura. Mula ditunggu wae. Duh sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Saha Sinundarawati nun sewu menawi kula sumalana kula mangertos kersanipun para kadang Pandhawa menika gayuhan ingkang luhur lan menawi Anoman kadhapuk dados jangkeping Pandhawa Sanga menika kanugrahan tumrap kula lair batos kula sagah lan nderek nyengguyung nanging menika malah dadosaken cuaning penggalih sinuwun Gusti kula Sinuwuning Mandura inggih labet kawontenanipun Anoman menika pramila timbang kula malah namung damel sandungan lan malah namung ngawon-awoni kula trimah mundur kemawon sinuwun. Petruk sowan mlayu-mlayu ana apa? Jogging. Lho kok guyon iki kepiye? Mboten iki jan. Petruk ana apa kok sajak nyolowadi? Wah, iki jan. Wah, Petruk ora clomean. Dupak. Waduh iki. Nggih. Matur wonten ngersanipun Sinuwun Punta. Sinuwun Kresna Ndara Werkudara lan sedaya kemawon. Bilih salebetinipun Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.